Wih, iki piye ya kucingku lune padha mbrodol. Wingi bar udan, udanen paling. Kek mbok mangan apa iki? Coba digawa nggone Mbah Mantri wae. Mbah Mantri hewan neng nggon diok api. Terpercaya ora? Walah hebatnya api wis, ayo gek ndang mangkat yuk. Jeneng Kira mantrine Mbah Joko ayo. Gawa kucingmu timbang mati. nyekeleh do ngono. Ayo. Iki kucingmu iki apik iki. Ya dilikne iki matenge berhasil. Heeh to. Iki mau nganu, teknik rada mricang ya. Iya, bar kudanan wingi. Kudanan. Wong saiki karo mbang ini wis nganu, tak didelok nganune wis bakale mbayan nek kepapat. Mbayo menteri hewan iki ya wis suwe karo pitik, anak sapi, kucing ini iki ya. Walah, wis profesional tenan kok. Kebo iso enggak, Mbah? Oh iso, gajah barang iso kok. Oh, Ben nganu nduwurong kowe ben geblak kono sampe klenger. Gajah barang tak mbah barang kon nganu barang. Gajah kan gede. ya iya. Ya ncerutuk kowe geblak nang kono sisan. Lah nek nyeruduk Mbah. Ya yo ora iso. Wong Mbah Mantri kok. Ada lagi jarum cus ngono dadi. Lah kucing karo mbah lulus kok ngene lho. Iso temen. Iya, biasanya karo aku ndak lu. Lah iya kuwi. Tak omong ya. Matur nyuwun iki, Mbah. Ya bayaran kok matur matur. Enggak cukup matur nuwun. Piye? Lah jare aku gratis. Gratis ambil Bu. Ya mbah ki demek ngono wae sih. 150 kok ora ngasamu. Lah ming demek tok, ora diapa-apake. Ya wong ngetes ya. Ora pengen ngetes demek kuwi iki. Kuwi iki wis 250 paling cilik anggere ngene iki aku wis suarane males. Wis mending bali kono wae ra. Mantri mari kucing wis sehat ku delokke iki. Oh, wis penakku. Iya sih. Wis lah apik banget wisan. Ngono gak gelem bayar barang. Ya wis kono Mas, bali yo go bali. Mas Wis kono kon. Mau tenan males aku. Anggap iki merantri kucing iki gratis barang apa piye? Ngono kok jengkel ki wong. Sing sok-sok meh kon sing gajah, sing kebo, sing pitik, sing ngopo kabeh. Kucing sik ora gelem bayar. Bang iki jemang bayi semales meneh aku ngono iki. Assalamualaikum Mbah, Mbah Mantri. Baik, Kancaku Mus dandan kucing. baik wis. Periksa kucingku saiki. Ngopo ya kucingmu? Menclet. Mindset. Malah kowe nganu apa jenenge? Kancamu wong resake iki ndak bayar. Enggak bayar. Ndak bayar. Ngawani gajah baben bubuk dene tibosan apa kok dia to. Lah kowe kucing iki. Wong iki mbok mlayu ngendi? Kucing didekek ngono. Pekok sore kok nganu males mari. Ngopo kucingmu iki? Mencret. Periksa. Oh, periksa sik ya. Periksa. Diare bekasnya. Diare bekasnya. Iya. Kok gering tenan gak pernah mbok pakani. Mau mencret iki Mbah. Mencret to. Mangane apa ngene? Mane godhong waru. Godhong waru. Wah, bener. Kok jangan diadok. Sing sitok ora bayar. Kucing sehat ora nganu. Karena barang iki barang ora dipakani. Ora. Terus kan barang yo suntikan ya. Oke. Tekan sik. Ceklok. Suntikan sik. Ngono. Udah maras ya, Cing. Suwun ki Mbah, wis diobati kucingku wis mari. Mari ya. Mari. Kok kancamu kae lho, bahas kancamu ora belajar mangkel banget aku. Iki saiki aku dadi turu kae ya. Mbah kok ya kesel minimal 150, 250, cilike 150. Lek ora bayar mesakane Mbah, ana wong 5 ya Mbah bangkrut iso ngono dadi mantri ngono kuwi. Ya wis gak ditokke duwite Ya dibayar. aku mungkin bayar lho, Mbah. Ya, harusnya ngono. Enggak kan bayar. Aku bayar. Iya. Tapi janji aja nesu. Enggak lah. Janji, tak bayar yo. Ya. Ya wis ki Mbah, ki aku bayare nggo wajan. Wajan iki sampai delok nang Shopee regane pira wis. Tak tinggal dhisik, Mbah. Tak mulih. Wajan bolong. Wajan bolong. Sitok orang bayar, sitok wajan bolong. Engko goreng ora iso. Ku masak ora iso. Gunane apa? Ngene. Wis wong loro ora bayar. Sitok sing
bakal bodol barang sing ngono iku mbah yo iso bangkrut obat-obate larang supaya ngimbang sebarang gatek wis tak mundur dadi menteri kewan lah wis males aku dadi menteri kewan barang ora ning asile kabeh usak kabeh